melebet ing mangsa ketiga dadosaken berkah piambak tumrap para perajin gagang kipas saking Deling ing lalaten Kabupaten Bantul. Kejawi inggampelakenakenipun mepesa menika panyunan kipas saking Deling ing pekenan Minda. Padukuan jipangan Bangun Jiwo kasihan Bantul kawit jaman Rumiin sampun kaluko minongko pun jering kerajinan kipas saking teling. Salah sawene warga ingkang dumugi wekdal samenika tasih lampai pakaryan damel kepet saking teling, inggih menika Painem. Dipun biantu dening putranipun, Painem saben dintenipun damel kipas teling. Ing griyanipun ingkang kraos ajeng Painem kanthi telatos nyigar setunggal mbogo setunggal Deling ingkang badhe dipun dadosaken ragangan kipas. Sa sampunipun dipun sikar alit-alit, alat-alat salajengipun deling menika dipun ronce dados tunggaling rangka kipas. Anggenipun damel rangka kipas menika ugi betaken kbrigelan lan kedah ngatos-atos amargi nginakaken lading. Paen menelaaken bilih rangka lan garan kipas damelanipun menika samangkinipun badhe dipun setoraken dumateng para pengrajin souvenir mligin kangge jenis kipas ingkang wonten ing Yogyakarta. Mangga ketiga kata tambah kata nyuwane setiap hari pasti ada terus sekitar sekitar 400 500 setiap hari setiap hari ini kan nombor nombor awal-awal jadi saya sering sakit nombor langsung kipas jadi awal beberapa berapa bulan sih sekitar 6 bulanan ingkang inggil ndadosaken painem lan soleh tase mindaken pakarian damel rongko kipas Deling Tuugi sak meiko. Piyamba ipun ngajap kerajinan kipas tansansah resttantun.ingng pekenan regi setunggal rongko kipas Deling meiko dipun sadikan regi gang 100 Dumki sewurupiah.